ngene iki kan wis mau wening. Sok garek ngenteni bocah-bocah itu teko. Kengko anakan ulok konda nomor 1. Kene anakan macan tutul. Nah, belah kene engko ula dumung. Ini kan ya kita resik. Nyapon neh tolot. Beh, pisan iki embloh. Tulungan aku. Jaluk tulung apa neh tolot? Arep nyilih beras. Uduk, Jaluk madang. uduk mbloh. Lah ngopo? Kentekan brambang terus jaluk brambang neh. Pangga uduk lho mbloh. Jajal liyane neh. Oh, tak suwampluk tenan lho kowe malahan. Linggo kene sik. Masalah sepele biasanya gedek-gedek nih lho kowe nek kowe iki. Geting lah aku iki. Kene, linggo. Iki masalah hidup dan matiku lho mbloh. Lah kok ngantek kaya ngono ki? Jane perkara apa? Beh, kowe iki jane iso nulungi ora to mbloh. Ket mau tak tekok gur bulet ae. Lah wong sing bulet iki ora ya kowe kuwi ya, Mesti ngono kuwi to mbloh kowe. Angger aku arep njaluk tulung sing ngene. Lah iya njaluk tulung apa? Lah ket mau ora ngomong lho, mari-mari tak warne resak kono tak buang sisan lho. Ben kebrongot ndokmu. Aku ki duwe duit. Tapi nang sak tak goleki ora enek. Tak goleki sake tanggoku ya ora enek. Nang ndi ya? Iki maksudku ngene lho, Mbloh. Aku ki timbang diuber-uber gepeng terus siliono 700 iso ora? 700? Iya nek enek 950 ora apa-apa, Mbloh. Ora enek. Rumah samu kene pabrik apa piye? Genah dengi kowe bar bayaran ngono lho. Tak dongakne duitmu ilang komblo, Mbloh. Yo aja to lot. Muga-muga berhasil. Alhamdulillah. Kurang ilang. Beh, tapi nek tak silihne bolot. Aku ora nganggo blas. Bayaran lho mek 1.200 kok koyeng. Mosok arep tak silihne 950. Piye ya? Nah iki ngene lot. Kowe tak silihi. Nah sesuk aja gampang ndongakne kaya ngono, rapi. Untung ora ilang duitku iki mau. Tak genepi 1000 ngono ae. Iki aja mbok arep-arep ya, Mbloh. Pokoke sak duweku. Loh, langgitmu duit negara ngono to. Wis gorene neh. Wis kadung mlebu, Mbloh. Nek tak kabari. Oh, keperucut. Aduh, Yung. Ya, Trik, penting entuk duit.